putih malah aneh merah ini 45 saya keturunan om sing abang iki pira om kuwi om? Sing abang kuwi pira kuwi? Ora ya pira regane? 35. Nate pira pas e? Ora ono. Om engar iki tok kuwi. Terus kuwi wae ngopo? Ah jembar to kuwi. Mergane kuwi lho, lara sikile lho. Jajal sik. Awas kuih ngopo. Tak video ya. Ciloke pesenane 20.000. Kon ngedekke 6. Hah? Sing telu kecap. Telu kecap. Sing telu pedes. Kacang apa? Hah? Kacang. Ah, kacang kabeh nek kacangan gurih to. Ya, nganggo. Sing telu ora pedes. Sing telu ora pedes. Sing telu kecap kok. Nggo anake. Sing telu pedes.